sobat Royom, balik nang channel awake dhewe. Iya lho. Iki mang rencanane arep dolan ning air terjun Parangkikis. Lokasine ning Pagerwojo apa Sendang ya jenenge ngono ya. Gelem ora wae tak jak rono. Ya wis, panggah penting totno aku, ya to. Aja nendi-nendi, tak dudu lokasine ya. Wis ngene. Aja suwi-suwi. Saiki. Aja nendi-nendi ya, wis lah. Dalane mara ning air terjun Parangkikis ya enek rong jalur lho iki lho. Enek sing liwat Segawe, ya enek sing liwat Sendang. Lah liwat Sendang jane dalane luwih penak alus, tapi nyapo kok aku boleh liwat ning Segawe, mergane ya karo ndelok pemandangan. Totno terus aja nendi-nendi, aja lali like, komen, subscribe ya. Lanjut lur. Istirahat sejenak ya toh, mengobati lelah dan capek dahaga. Keluar pemandangan ibu istimewa. Ya ada teran ya gone ya. Heh? Ada teran. Ya lumayan iki ki urung mlaku ning gone ngono. Rokok aneh. Piye? Kowe ora mlaku jok kene mah. Optimis ora? Ajak meraina. Motormu ya igirno leret. Aku karuan. Bisa juk tekone. Terobos aja lah anjing ah. Aku ini setengah jam kuat malah ning ngenteni iki. Kepanasan, Jo. Oh, kepanasan. Keselapukan tak. Ibarat jaran ya toh. Ora, Bos. Heh? Ora dipaksa yo. Karo ngenteni motor iki. Kowe ran duwe korek iki. Lah iki Di ureke. Iki kok. Ini masalah tujuan nih. Mesine iki antara strume kan. Well apa CDI? Ayo. Akhirnya motornya kita titipkan ke rumah penduduk sekitar. Treknya berat banget, bro. Wah. Tapi hasilnya setimpal, pemandangannya sangat bagus. Belum lagi kalau ke lokasi nanti bakalan terbayar semuanya perjuangannya. Perjuangan lur. Motore sing CB ndak kena. Kayak motor metiknya malih di Pulau Sorot di Denglu. Nah, emang kesasar lur. Dalane kudune liwat rono, hingga rono. Terus belok kanan lagi emang kebablasan. Ya, kancaku sik teko warga sekitar iki. Muga-muga dan pemudalane kita sampai tujuan. Ndang royong no maksudku. Royom. Ada ibu-ibu, guys. Masih bercocok tanah. Hah? Kubis, ketemu kubis ya? Kubis, lombok, wortel, timun. Terus gak tekok dalan nanti emang. Yo aku yo Tekok. pengen jadi petani asline. Hey, that's pretty good. Yo, lewat tekok dalan kok ora. Mau ya, sebentar ya. Nah, yo lur. Dan Parangkikis arah ke sana. Wis teko ya dine. Wah, emang dalane rene ya bah sorone ndak umum, tapi ya insyaallah
pemandangannya ndak mengecewakan ya. Senaserono yo cah. Pi karo kanca-kancaku ndokan pemandangane kono po. Gunung lur. Mendingnya lho. Muka-muka kesel. Kita semangat yuk. Lah iki dalane wis meh teko lur. Enak rong cabang iki sing nganan karo ngiwa. Dadi awakmu njukuk sing ngiwa. Lah iki tandane marai ning pinggir iki lho, ndak ketara. Wis sing teliti pokoke arah ngiwa iki enak tulisane. Ya wis yo. Nah, lanjut. Nah, iki wis teko lur iki wis karek mudhun ngesor wis teko iki. Air terjune krungu suarane ora. Nah, tapi yo ngene sadurunge awakmu arep petualangan ini iki kudu tok siapne apa sing perlu tok gawa contone yo mangan terus kondisimu kudu fit ya to terutama kendaraan ya to emang marah yo iya yo wong kendaraan biasane tak gawe motorku yo sehat-sehat ae lah emang kok kene rewel macet ning kono mang yo wis kudu balik yo cuaca udan wis pokoke lek awakmu arep dolan petualangan nang ndi apa meneh ning gunung ngene iki wis kudu siapno tenanan dicek. Air terjun Parangtritis. Mang yo lokasine rene ternyata yo cukup angel mare paling yo jarang wong rene. Sing ngono yo kurang terawat. Kurang terawatnya nyapa dalane iki ndak ge yo. Ndak mek siji dadi liwat ngendi kena sing ngeruh cuma khusus wong kene tok. Dadi lek wong awam koyo dhewe lek ana petunjuke ndak ora. Mare petunjuke iki mau kasih wis ilang ya marai. Dadi iki mang bangga teko-teko wong akhirnya teko gitu aduh. Rayap. Bakar karena sih gulai kecot nang Yohan. Jadi rencana bakar kecot karo sang gontot sego ya loh. Kembang tebu sing mabur kanginan saksi bisu. Lah. Piye dong? Piye kok emang Amin ketok ndak melu nyemplung iki apa? Gese apa? Oh. Gregesi emang awake tapi yo piye lho dibelan-belani pengen roh air terjun iki mang yo gering ditekani diniati panggah budal rene. Ya piye lho nyatu yo nggon sing jarang dikunjungi jane iki apik nyatuan eman-eman lho nggone. Air terjune delok to. Dan alami sih asri tapi yo mergo aksesnya sing angel. Makane bocah ket mang mek ngring-ngriken ae. Menang ae yo. Yo main adus min. Menang ae. Semelenget nyataan tapi yo kuwi mang lho. Demi mara explore rene
Wonge marani ya. Wis ya iki ya cuaca wis mengene guys, saya tak ngecek masake wis mari rung ya. Aja lali subscribe. Karo tombol lonceng ya plenyok oke. Sik tak marani guys. Nah, itu lor, gajine ya toh. Iki mang enek sego, enek ndok, enek kecot. Gajine penake jenenge apa? Nasi telur bekecot ala royom. Mantul. Kowe kesuwen. Suwen piye to? Nah, ya piye yo lor asile wis dungane cacah. Ini iki ya gajine. Biasakan berdoa ya Mas Bro, lek arep makan yo berdoa sama. Bismillahirrahmanirrahim. Seneng kok kowe. Mak, seneng kok kowe, Mak. Nah, yo iki mang lur petualangane dhewe ning air terjun Parangkikis. Ya wis mang aku wis tak omongi lek dalane yo ngene to. Ngene maksude angel. Oh, iki maksudnya. Nah, kaya hasile Mas yo sederhana tapi sementing istimewa. Kebersamaan tetap berjalan. Penting iki pangga kebersamaan. Sentol. Hoi, penting kebersamaane. Ya lho. Dungi kaya jane lur, tapi piye lho? Pemerintahnya Pak yo paling ndae wae partisipasi dalane loro rene yo kemang kudune dibenahi ben rada penak. Dadi kan peminate malah akeh ngono lho. Mare yo wong-wonge mergone ras-rasen rene paling dalane yo sing angel yo lho. Wis ngono ae, tapi yo ndak rugi ya lah. Ayo. Ya wis lur, cukup sakmene ae sik ya videone. Tetap sementing jagalah kelestarian alam ya lho ade. Wis urip ning donya dikai alam arek jaga aja dirusak, aja sampai dirusak, oke? Lek seneng karo video iki aja lali ninggal komen, like karo subscribe lur ya. Ayom, salam waret.